pasukannya disiapi sih. Ayo toh. Ayo pro konco ngawarutno rukune Islam rukune Islam ya iku limo Satan loro rukun kang siji bisa sira melawan kaji lakoni sholat kalune kaping telune kaya Ikan poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 ati kaping 5 ati lamun puasa ayo prongkonco ngawarutno rukun Islam rukun Islam ya iku limo Satan loro rukun kang siji bisa sira kalawan kaji lakoni sholat kaping telune kaya rojakan Ikan poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 kaji lamun puasa Rini sih perkenalan saka ngendi acara opo Rini alah Mas Maroh ketua sudah menunjukkan perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi Iya toh iki Pak. wabarakatuh. Dawa kabeli. Perkenalan jenengan saking Assalamualaikum pundi? warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketua nih yaudah ini kok. No rene no. Wah. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Mas Aldino. Oke. Kula saking Rombongan rombongan pundi? saking kesenian New Mahkota Rimba ingkang saking tlatah Dusun Mungkidan, Japunan, Desa Danurejo, Kecamatan Mertoyodan, Kabupaten Magelang. Nah, ini ki ana acara Alhamdulillah apa? diparingi sehat. Nah. Saiki kok iso do tekan kene iki acara apa? Pos supitan po. Supit pindo po piye? Dadi ngene. Saya tak maca. Wah, Nganu. Ya kuse kok. Niki
damel meriahke acara nyadran saking Astana Sukorini Cacaban RW 9 Kelurahan Cacaban Kecamatan Magelang Tengah Kota Magelang. Terus apa meneh? Sik. Matur suwun sampun dipun. Ya, siap. Siapa? Dipun matur suwun. Oh. Dipun. Sekian dari saya. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, wis. Lagunya apa? Apa? Cinta dan air mata. Kok sih? Sing buat bingung. Wah, ngarep dhewe bagus dhewe. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki Mas kenali kawati kadang susah sapa sing ngancani Meh disiapke sik ora madhep ngendi? Wah, apa ngono? Lanjut.
lagune mondolan kasusure ibu aja kotolanan dadi keguyung lagune mondolan kasusure ibu aja kotolanan dadi keguyung Hey, hey, ha, ha. mondolan cakadir jare kula halus kula samudra kaliyan wawados Hey, hey, ha, ha. mondolan cakadir jare kula halus kula ganti kaliyan wawados mondolan jan padha dilalak padha kula saking kanca tiyang saking desa Hey, hey, ha, ha. mondolan jan padha dilalak padha kula saking kanca tiyang saking desa ki apa meneh lagune kok ora disiapke barang ki madhepe ngendi barang ayo sing kacamatanan ku lho wah jan kae lho ayo Mas Peng siapke Mas Peng Yak siap Jangga Waraga. aduh ayo Peng siapke Peng Allahumma sholli ki madhepe ngendi Halo, kok Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim monggo bapak-bapak tak kira ki dadi malah. Dadi, Bos. Alon-alon wae. Lunyu, Mas. Lek lara ki ora. Isi. Alon-alon mawon nggih. Lorone ra sepira isine ra kira-kira ya.
Siap ke yuk, wajib ngain. Ayo peng, siap ke peng. Wah Jan, kok jadi malu-malu kucing ngono tuh? Wajib ngain lanang wadon gunung ilmu. Wajib ngain lanang wadon gunung ilmu. Ojo leren yen durung rusak podomu. Ojo leren yen durung rusak podomu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Ojo leren yen durung rusak podomu. Ojo leren yen durung rusak podomu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Iki lagune apa iki? Wah, ngono lan kok mobe. Wah, Yo, siapke meneh. iki piye? Iki piye? Iki piye? Santir lang potro sing dipikir kok ora rumoso. Warunge dibuka, ditata sendok cangkire. Panas mebul-mebul, nyamblang tenan kowe kang rondene. Weteng remang-remang, manis-manis pelayane. Senter lenga potra, kasir ora bisa gawa. Esempati bakune gawe bingung iku.
Cek cek. Oh, tak kira mati. Oke, kita kasih napas. Mafailato, mafailato, mafailato. Selamat alaika ya minal abdi ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alaika ya minal abdi ya ilahi. Mafailato, mafailato, mafai. Assalamun alaika ya minal abdi ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alaika ya minal abdi ya ilahi. Mafailato, mafailato, mafai. Assalamun alaika ya minal abdi ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alaika ya minal abdi ya ilahi. Yo wes tak siap ke yo. Hadap ke depan. Gerak. Gusti Pangeran kula nyuwun pangapura. Ya Irfani madhep ngendi? Tak siapke. Ya, tak siapke madhep ngendi? Gerak. Ya Irfani roce roce kabul. Wangine mujar mujar gemilang. Ojo sira pengateno. Seturun dawe pangeran. Ya Irfani roce roce kembang. Wangine mubiar mubiar gemilang. Ojo sira mengamengo. Miturut dawe pangeran.
ngawur. Wah. Medeni bocah malah. Yo. Slompret, slompret, kampol, mungkol, kendari nyakati pengkipat, nang loro salendro slompret belo, Slompret, slompret, kempul, umpul, kendang rial ketipung, imbal punapuro salindro, slompret belo, sarang sepanyok lang marahi ngigol, macan mangap, mekap, ganang kalian ikran, wis cocok kanggo ngareok, ras cocok gawe